Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung awal. Saat ini pun kalau mau kita tersenyum tolak, kalau berarti mengulang pertanyaan kalau pertemuan yang sama dikabungkan bahwa wong Islam orang tahu sholat, orang tahu poso. Kita jawab hukumnya asal ninggal di sholat, ninggal di poso, lakukan di masjid, orang hubungan syarat saya iman ikut tetap ke hukuman Islam. Niku kalau pundut saking kitab syarikul iman. Semua waski datang di informasi kapasun salam. Kitab syarikul iman ini menurutipun saking kitab syukatul iman. Tinggi pun ini wa'alam annal abda bitarkil fardhi alladhi laisa bisyartil iman wa birtikabil maksiyati allati laisa minna kawa minna waqidil iman yaksi faqat yaksi wala yakhruju an ahli aslil iman illa idza kana dharatun min inatin wastikbarin fi hukmillahi wa fi hukmi rasulillah sallallahu alaihi wasallam alladhi qala fi jawabi su'ali jabarail fa inna idzin yaqulu mundur di kitab saking syu'atul iman artosipun yumni lan walu basira ing saduhune kawula kelawan tinggal fardu kang ora ono kelawan iki syarat iman lan kelawan nglakoni maksiat kang ora ono setengah saking sakae kang ngrusakaken ing iman iku dadi dosa dhewe lan ora metu adoh saking asal iman angin tetlo ono wong iku setimbang semut kang cilik saking akhine angas lan tekabur angihino ing hukumullah lan hukum rasulullah moko nalika mengono iku kelakuan kufur iki kula mulut saking kitab Al-Bahri ingkang judulipun namanipun Syarihul Iman monggo sing gadah dengan tingkat. Dan moga berlaku kita buka khusus kitab khusus mitolah ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in jami' ikhwanihi wa ahliya al-mursalin wa al-awliya wa syuhada wa salihin wa al-ulama wa al-musallifin jami'il malaikatil muqarrabin khususan syaitan muqarrabin di ahmad jadi baik wa ila faizan kertina wa mawalina wa imatina Nabi Batu Amar wa Usman wa Aliyin wa Balhada Sa'adi wa Sa'adi wa Rahman bin Ya'uf wa Abi Ubaidya Amar bin Jarrah Subayri Tatawa wa Rasulim wa Fulim wa Ahli Badi Ina wa Ya'an Sinislatin wa Syekhin wa Tiga Manasakan Jawa dan Mahdi Turuqi khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani Syekh Abdul Qadir Jilani Syekh Abdul Qadir Jilani Syekh Abdul Qadir Jilani Saya al-Qamasan Abdul Muttalib Syahmi Abdul Madan Syahina Muhammad Syahmi Abdul Syahmi Abdul Aziz Kila bari abainna wa umahatina wa ajidiyatina wa jadiyatina wa ikhwanina Jami muslimah muslimat Wal mu'mina wa yunat Ta'usun ilah barwaki asad Dizana masyaykhuna al-mu'asid Gatil Qurya Wa man bana hadal bayit Wa farumahu lana wa lahumul fatiha A'udhu billahi wa syaykhuni rajim Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim. Wajib ngukumi ing wong liya kelawan dohir. Ikilah hadis Nabi pahami neh pikir. Umirtu an ahkuman nasa bil zahir wallahu ta'ala
ya tawan rasaro kinon isun arep ngukum isun dinamune ing manuso iku kelawan kegohirani otawi Allah iku merintah sakeh kebatinane waspodo tantinamu kasamarane Allah lan becik Allah waspodo tinggalan uga Allah gawe usike ning kebatinan wajib mukalah arep tinemu kebeneran sohir batin nasyuh teman-teman rawuh para hadirin merasakan pembahasan pengawasan ingkang sampun kapungkur malam Sabtu kula rumiyin sabar kita bahas pilih wong ngucap syahadat tapi atine orang istoaten iki hukume Islam indan nas kafir indallah asline wong kafir orang ngucap syahadat tapi karoan hukum-hukum kang digawa dening Kanjeng Nabi percaya iku diarani kafir indal nas lan mukmin indallah asal anak utuh wong Islam wong kuwi ya orang ngucap syahadat nang dunya iku dihukumi Islam lohire krono anak turune wong Islam niki hukumanipun kalih syarat sae Islam secara zahir ngucap syahadat soal atine ngandel ora ngandel sing ngertosi Gusti Allah nek ana wong ngucap syahadat ya lohire dihukumi wong Islam lah ngaten iki dasaripun ngangge hadisipun Kanjeng Nabi inggih punika wajib ngukumi ing wong liya kelawan dohir ikilah hadis Nabi fahame neh pikir iki dasaripun umirtu annah kumanna sati dohir wallahu ta'ala ya tawallas saro kinon isun diperintah isun ada hukum isun dinamun ing manusa iku kelawan kegohirane. Gohir pokok enak Islam ya wajah Islam. Mati ya diramu secara Islam. Lawang kok orang ucap syahadat padahal wong kafir. Mati ya orang wajib diramu secara Islam. Wong secara gohir tidak orang Islam. Anak turunnya wong Islam mati senajan orang ucap syahadat wong anak turun wong Islam secara zahir dihukumi Islam adapun urusan batin wallahu ta'ala ya tawallas sarair utawi Allah iku marintah menguasai saking kebatinane waspada ora ana dinemu kasamarane Allah lan becik Allah waspada tinggalan uga Allah gawe usik gawe usike kebatinan wajib mukala arep tinemu kabenaran dhahir batin najaha temen ing pangeran atine niku dhahire nah tapi wajib ngedohi saking maksiat sakuasane ridhone Allah kang diiman ngarep-arep ing Allah pinaringan swarga nikmat najo ngomah, najo ngobah saking maksiat adat nyata sah mukalab ning akhirat imane kang ora Islam wong iku ning dunya jadi iman seseorang nang akhirat najan dohire ora dihukumi Islam berarti iman bisa berdiri tanpa Islam nyebut ada kados mukmin indallah kafir indanas niko
Orang santoko akhirat Islam anane kang ora iman pangestune atine agapun Islam boten saged manfaatna akhirat nek boten dipun dasari iman kados munafik niko ora kanggo Islami. Sayukyo angucap ing loro kalimah ikilah lafal isato kasar jamaah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Anawaruhi atining sun ing satune. Amin Allah pangeran sabener tinamune. Amin duweni sifat kasampurnan. Amin mustahil saking anane kekurangan. Kagadekaken ing alam kabeh kinawaruhan. Ing sawiji-wiji tantinemu kasamaran.